tak kira sapa lah. Iki kok ora panglik. Penemban Durna sing ngrawuh eneng Karang Kadempel. Nala Gareng. Lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene, Truk. Weh, lah kok malah aneh to iki. Iki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pendhawa mau rasane ki anyep-anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Tru. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ayo. Ning ya di rungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem ajiar nang kene. Oh iki pendhita lho, Gong. Ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel ajiar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun prisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske. Nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoax. Hoax apa? Kire. Wih, hoax iki kabar tidak benar, itu hoax. Penemban Wilujeng. Ya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Arep aku tekan ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Petro tak tampa pangestuku tampanana ya Petro. Nggih. Ana Gong. Wis krungu dhek. Sing ora nampa ya njajal tata kramane. Penemban lo ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Kang, wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe ki nek ora sudon karo aku ngapa to? Kowe kene ora ndek panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe iki ngopo? Aku tekan ndi iki wis tak loke sing elek. Aku tekan ndi wis tak anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampean niku kok malah takon kali kula. Sampean niku sebagian apa? Sampean niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nek penyakit? Ha apa ora? Ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit? Ya, Tru. Kula ya ming sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ae ndo, aja nganti kecocok. Engko ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula kunjuk, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa pangestuku tampanana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Pangestu kok totoli pitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel, sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutusi nuwun ngestina. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar. Yen to kana negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Merga wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula nging sok lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Mongko wis madal saling usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana ngene ngrawake para Brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak renganing praja parandening katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku maha sing asamun, maha sing asepi tapa brata semedi maladhening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa maluya nirmala temajati jati temamulya. Yen to ora keteng amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya.
Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel. Ing wigati mboyong marang kowe. Ayo, tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora ketang mung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina, mengko yen to pagebluk mau wis sirep, tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Ewadene kowe krasa kepenak nggone mapan ning negara Ngastina, kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogya katujuh nginu. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan? Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar? Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sewani jen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padang negara Ngastina. Ayo, dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis bisa gawe padang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Pices Raja Brana. Kuwi nek menggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplae kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu Pandhawa. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki Pandhawa model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamu kening lair to Semar, golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan ana negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan negara Ngastina 2 dina 3 dina, bali dikanteni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso to nggo tuku lemah 4.000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal kelakon. Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran caca 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing car 8 kaya ngono kuwi. Ah, kathokmu training ireng. Le tuku nang nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetha nek training le ngenehi kuwi dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop ngono. Apa ora glelek? Ora mung kowe sing sugih, nala gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho, Pak. Mboten napa jenenge iki ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ora tentrem ya, Tru. Heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Gong. Ya ora ana ya penak sugih. Maksudnya piye to kuwi? Gelem omar. Lho. Ana aku njaluk 2 karung. Tanggone nutup utangku. Terus tanggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedheloke kok. Kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina Padang mulai nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Man. Wis yasa pendopo. Karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi lak kurang ajar to. Bapakne kok yo, engko nek wong melarat terus dadi sugih ki nyok kaget lho, Tru. Serangan jantung. Ayo, Semar mbuka sak karung biak isine Mas Inten
terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang 3. 7 karung, ada. Gareng sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Wah, kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ya Semar. Wis, kowe mangkat to dina iki. Nek wadene kowe ora gelem mangkat, kowe ora gelem sebudal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Dura bakal dicopot kelenggane. Yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Duna, tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, kawula kowe ting tak ruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, najan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel tak bumi angus dina iki Semar. Bagong arep ngopo? Sik, Mar. Tenang, Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marahi atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marahi muntap aku, Pak. Pak kok, Pak. Aku muni Pak kok. Heeh. Ameng lirik kok krungu ya, Mil. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marahi aku ora seneng, iki sing marahi aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula Sakarang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna? Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sapa kok ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku sampai menang voli. Wah. Kamu menang voli kok dadi ketuamu? Gleleng padake toser. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa, Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep bumi angus apa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungso kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe rawangon kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngapa e Bagong iki ngapa e caitan ora. Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe.
Aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nah aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Naming arep gawe geger, arep gawe rusak. Ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ketwingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandhengke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyongan. Nek rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, kowe ngerti ra? Terminal Beksoi gentone iki. Aku neno wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku. Edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga ro Dur. Lho, nek ngono kok wani karo Durna? Genah wis ucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iso ngono kok. Wah, iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur kok penake ra jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampane neter ketitit. Oh, Bagong pepalange Bakawan Durna. Ora minggat ayo metu coba. Ayo tak totke Bakawan Durna. Pisan. Bocah kok kandarane angel. Bocah kok semene. Nah dedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah pancen tak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak, kowe aja GR. Aku ora mbelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Kadempel. Iki Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa kuwi ning pundhaking para nom-noman. Ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran. Padha dolanan obat. Manusia macam apa kuwi? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan. Negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Kadempel. Nek ana sing ganggu Karang Kadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu. Dek, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh ora dadi senengi. Aku dadi kangeni mayang sewengi ra metu Bagonge ditakokke. Ayo. Ngerol e. Ha wis kono nek nandangi Durna nek ditandangi. Lho. Aja sik ngewangi sapa?
Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Diwangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Kurawa ming labuhi lambemu mbok yo men. Rang kowe ora ngewangi aku kok. Lho, ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa, Truk? Dumaku anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak suwuni tulung nyingkirke memala karang kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki, Gong. Preke mingan. Wis ora sambung kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula? Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih, aja kuwatir. Aku sing ngrampungi. Kok ndur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daratasena apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara gak kaca. Piye Bagong? Kula dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut kae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja, apa Bagong? Kula disemburi apik. Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka orang kadempel. Yo, engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, apa Bagong? Sampeyan tahu to? Pas ngelak niku kula goleke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng-tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas pados Wahyu Cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kelingan mriki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Yolah edan ya. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Wadhake ora butuh kowe, terus ora butuh Gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para sata Kurawa. Ngoten. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui. Aduh, kok. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Buddha samrika ngestoke dawuh, Bagong. Kangro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaludu kundur katup
Nembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara. Oh. Bagong, heeh. Sapa iki? Aku kok kaya urung tau tepung. Lho, aku Kurawa, piranganing Sata Kurawa. Kartomarma dudu Kartomarma, pancen aku padha karo Kartomarma, ning aranku Surtayu. Wis jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho. Jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu. Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara Durna arep boyong karo bapak mung gemantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilik wong ngboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger karang kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubunten legane atiku. Boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapae? Aku sing tok ajokke. Ha sampean iki aja ngewangi kula mboten, ngewangi kowe. Aming ditantangke kok nesu. Wong iki wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap, begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Iya, iya. Nyepelekke ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Heeh, Pakde. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawana aja takon dosa aku sing ngarep ngundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake. Jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku. Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak. Mergo aku dikewang karo anak-anak Pandhawa. Ayo. Sirnana Ndara Antasena, boyongan Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa sepuro kekuatane anak Pandhawa. Apa kira-kira iso ngalahke para Sata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena. Siap Den, siap Gong. Maju. Yo. Kaya tak takon Petruk dadane ditato jantung barang iki men apa? Ah jebul ana masalah kok ngene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wis kana mulih-mulih omong karo bapak aku pamit mati. Gong, cangkeme ora blangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane kok nek mati rezekine. Ben. Kowe ndang krasa wae 3 sasi mati rezekimu ki. Hah? Isi arep ditambah sesasi mati rezekimu kuwi. Ya melet-melet kowe. Iya ning ra ya ngawas ora iso nganggo peraturan apa kowe ora nek dinengke manut ngelih sesasi. Ha iya. 2 dina wis melet-melet e. Minggat. Kok malah ditundung. Lunga. Iki Baladewa tekan kene tandangane. Meneng nganti kowe ana apa-apa, ra wis percaya aku. Aku iki wonge penemu aku wae anggo bener wis ora bakal aku wong bener kok kalahi ora bakal arepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadang kok udut mboko 5. Ana guys. Ngelulu. Jenenge ngelulu arek. Ngelulu ya men. Aku lagi esmosi bengi. Iya nek ora san dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Juru wicara. Juru wicara apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek mung ngomong wis. Sing dadi juru wicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong lungguhe ngarep. Ngandel ora. Yo mundur. Ya. Ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Nang wis pokoke iki sing iso ngladeni mung aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saiki aku tak takon. Nggih. Apa sebabe kok doting gruduk tekan negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambo, aku iki juru wicara kok radong. Juru wicara ki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun.
Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekol bilung teling kron kelapa ampun ta apabila wonten padha nggih kula munjatun sapadha Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Ya ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah mabekti Petruk gareng ngatur sembah mabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar? Nggih, bapak kula Semar. Dong ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai, santai. Bapakmu kok anak-anake tekan Goro Mandura iki wigatine apa? Ah menika ngaten sing. Bapak Semar menika di masa pandemi menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sami kejawi namung damel padepokan. Lho, bapakmu gawe padepokan? Nggih. Lah wigatosipun padepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempahipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi sing positif kok dipresake? Maksude kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten semedi. Wah, bapakmu semedi. Nggih. Bapak semedi entuk sasmitaning Jawata jarene saka guru salah sijine padepokan niku kudu dibangun nganggo wujude nggih menika kayu jati wangi. Kayu jati wangi. Bener ta, Tru? Heeh. Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi anu kayu jati. Kayu jati wangi sikinarya saka guru padepokanipun Bapak. Monggo ngendikanipun Bapak sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sapengeripun negari ing Mandura, wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana. Kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nek ora ngerti takon. Sapa sing nandur terus? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya Ngalengka Diraja mungsuhe. Iki mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati. Ah, gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dienggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujude padepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Tru? 9:30 liwat. Hah? 9:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula boyong wonten ing Karakadempel ewa semana ewa semono menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye, Tru? Wis manut rame wani piye-piye ya wani wae. Wong adhe dikongkon bapak kok. Dikongkon bapak iki niate mung wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung ngurup-urup. Bareng geger engko kowe mung mlayu, ora niat tenan ya. Oke. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken Rawarawe jeneng katelo ora doyan. Arep ngopo kowe? Heh. Arep ngopo? Iki lho, rawe-rawe lantas malang-malang putung kok rawarawe. Wah, kulino nggireng. Ayo. Rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kula mboten nrimakaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik. Panjenengan tau tate dimong karo Semar, tau tate dimban karo Semar, kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cetil. Piye? Tak golek rokok sik ya, Tru. Aku titip reng. Wes aku ora ndedit ya iki ditik gawanan sisan yo. Yo, reng. Rene yo. Ora asa. Iki gawanan sisan. Aku apal karo watake.
Gayane do tuku rokok mengar do minggat kok. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wis tok pikir urung? Kowe guneman kaya ngono wis tok pikir apa urung? Ah mesine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman ku mesti tekan pikiran sik kok. Wis aku tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gadamadana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka. Mergo kae sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku ki turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lak kok dadi bapakmu kepengin bangun padepokan wae kok dadak nganggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuhe negara. Iki rak wancine akeh penyakit ora kena padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk, ora kena padha sakepenake dhewe, padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ning ngendi papan iki. Ngerti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padepokan iki anggepe piye? Kuwi nglumpukke wong pirang-pirang, kuwi nglumpukke kawula akeh cacahe. Mesti kok bakal ana kahanan sing ngedap-edapi babagan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya, lho. Nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe weruh dhewe? Ora. Lah kene. Ora weruh dhewe kok sampean niku bingung. Tur sampean nun sewu lho. Kok mengeng-mengeng niku pripun? Masyarakat dipengeng-pengeng ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang, ra masalah, tanggap darurat tekan sok tahun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora mung gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet do kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih Gareng-Gareng Petruk niku. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, dok kaya ngene tak nehi solusi ngene, tak nehi keringanan, kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Agung. Ah sapa kowe? Aku nek ngene iki ora iso dindake. Ora sampe naik dhewe. Loro nang ati loro, nek kula dhewe ngelih ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kok sik iki rembug kayu apa rembug apa? Oh iya, Dik. Kayu. Bali nang kayu, topik bali nang kayu. Meng njaluk wektu sedhela. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik, diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system modar kabeh. Kok ora dipikirke. Ha, kudu tak pikirke, kudu ana solusi, ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem, ayo kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Salah nggon kowe, salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Ngaket. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedani apamu? Aku arep anggere alasan dasarku bener karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampeyan, Mas. Aku mengelengke karo sampeyan. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jaba gledak negara. Menungso tak kala parep kali jajal. Pragoto, wonten dawuh. Wilatan. Nggih, kula lepat mangke kula singkirke. Yen mapunten sugih. Mlarat.
Sugih. Oh, sugih. Wong edan. Kok Prabu kae ditututi kok ndak malah kepirangan mungsuh para mono kawan. Nggih, ngestaken dawuh. Mek ucul nyawaku ning ngono. Kowe alasan tuku rokok. Wah, wis ngetokke unek-uneke atiku truk mbangane dadi stroke. Ha iya. Mane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-uneke atiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Ora apa-apa. Men do mireng, men do dipenggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili. Terus piye iki? Baladewa nesu. Baladewa nesu. Ha. Pano wae ora winget. Glandeng nengkolo. Mulai ya. Ah terus? Piye? Nek aku ya ora wani. Aku ya ora wani. Wah. Wes. Terus lemu kok tindik barang kupingmu men ngapa ya? Hah? Kaya aku tak takon Petruk dadane ditato jantung barang iki men ngapa? Ah jebul ana masalah kok ngene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wis kono mulih-mulih. Omong karo bapak aku pamit mati. Gong, cangkeme ora blangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane kok nek mati rezekine. Ben. Kowe ndang krasa wae 3 sasi mati rezekimu ki. Hah? Isi arep ditambah sesasi mati rezekimu kuwi. Ya melet-melet kowe. Iya ning ra ya ngawas ora iso nganggo peraturan apa kowe ora nek dinengke manut ngelih sesasi. Ha iya. 2 dina wis melet-melet e. Minggat. Kok malah ditundung. Lunga. Iki Baladewa tekan kene tandangane. Meneh nganti kowe ana apa-apa, ra wis percaya aku. Aku iki wong penemu aku wae anggo bener is ora bakal aku wong bener kok kalahi ora bakal arepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadang kok udut mboko 5. Ana guys. Ngelulu. Jenenge ngelulu arep. Ngelulu ya men. Aku lagi esmosi. Iya ora usah dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel kok padake. Tandangane. Nek pancen ora menehi kayu Jatiwangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bali ora entuk gawe. Ucap kacarita. Nalika semanten eling-eling ki Lurah Bagong winong wong dewane. Ana kilat sak glebyaran ingkang andilat. Anggane iki Lurah Bagong, ical wujud ing Lurah Bagong salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa. Iki cah iki len nggawa sandangan diwadahi apa ya? Truk. Rene ya, Truk. Ngopo? Waduh. Kok ngeleleng? Kowe do ngopo kaget? Lho, ora krasa wong. Nih. Pengilan. Woi. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu kono. Wah, ora wis entuk sandangan sing ndi, Gong? Mbok wis
Iki pokoke rasa pokoke omong kowe gendang minggir iki. Aku arep mungsuh Baladewa, aku arep glereng iki. Oh iya, ning nek kala nggawa nenggala Bagong kowe ngembari Baladewa nyunyuk nenggala jeblok tiada mundur. Meletus balane. Luweh. Males aku. Ngurusi Bagong males aku. Ayo, amo Surawarta, Surawarta. Imbang yang panca-panca kuku karepe desa. Menungso ratanan saya ngece marang Nata Mantura Prabu Baladewa. Saya ngewa-ewake marang Nata Mantura Prabu Baladewa kaya ngias dadane Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora iki. Iki kok entuk sandangan saka ngendi? Jaleng. Kowe entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang ceneng malang grok. Menungso padake jaleng ora. Iki Bagong iki. Aja ngawur. Iki garwane Erawati. Erawati dasmu iki. Erawati iki karo aku. Jangan macam-macam. Wong arep mudar kok werna-werna ya terus mengke wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutha apa ember dicek ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya nglawan Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat bali nang karang adem. Lakon ajar dening aku. Kowe sing tak ajar kayane. Pak Prabu. Malah saru dipun presani para kawula alit. Ing antasipun Koko Prabu kok ngladeni kalian Bagong menika rak saru. Koko Prabu menika Nalindra, Bagong menika namung dapur kere kemawon. Namung Panakawan menungso ora tatanan. Lah ora ngewewake rasane Nata Mantura Prabu Baladewa dikembari karo wujute Bagong padha karo pun Kakang ora trima rasane atiku. Wah jejueng kuandane. Tak luweng kuandane. Ora Bulandri emut ora. Koko Prabu Landri emut sampun ngantos ngladosi dhateng Bagong ora. Jangan malah wirang-wirang Pak Prabu. Ya prawata ya. Oh, trenggiling. Kleru. Diwasli ngekep mempeng. Sik nek kowe karo Bagong mesine nek kowe dadi aku mesine kowe nesu. Lho, Bagong wonten menapa mewa? Bagong kok iki Bagong to? Yai Kresna iya. Iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nuwun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane we Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Piye? Aku njaluk pengadilan. Piye monggo babagan kayu jati wangi aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wis ngendi papan iki anggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak penae dhewe. Piye Kresna? Aja mung kaya ngono Kresna, aja mung ngiwang sumana mangadini nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat wasaning Bathara. Bathara wasaning jagat. Aku ora nrimake. Yen nganti ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Gelandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ke malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe bali. Iya. Basa, aku ratu Gustimu. Lho, aku Baladewa. Wis to, rasa aneh-aneh. Aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku Baladewa. Iya wis.
Ngaten kemawon Koko Prabu. Wah, kowe aja manut. Koko Prabu Baladewa Bagong kula suwun kondur. Bali nanti wonten Karangadempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar Priyambak. Ngaten nggih Koko Prabu? Iya, Kresna. Sri Baladewa Narapati Dwi Nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang Diabanon Cinawi. Setan ratataran Walasula barang. Kalangkung tresnandra marang Diabanon Cinawi. Meng sing kok dibolan baleni. Kula niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bako. Menang. Sampun Koko Prabu kondur ya Kresna. Ding dong ding dong cuca. Kok Prabu we gumujeng kok. Hei! Wala, wong iya guyu kok dadak. Kresna piye? Sampun ngajengipun monggo sak menika. Kundur wonten negari Mandura. Lah mengko nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun pinesti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas, kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dintani tekaning Semar ana ing negara Mandura. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Iki ngapa isih antil sirahmu sisan kowe ta. Waduh. Keseron. Terang dung kosek. Terang dung kosik. Dang dang. Kowe senengane bebeda senengane Bagong kok kowe ora.
Darpa kriya Wisnu toya kancil nanang abese wong Ketawang kok cakepane jenenge Wiyaga yaten kelibule padha ande ye ye isin aku suwe-suwe kene isin ora aku edan apa Gong salin kene ayo gojek nang nggon gara-gara yo Mareka ten prayitna semore resiko balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi ing piye le Bagong sinampa weling Pak Bagong sinampa weling Pak anu Pak sinuwun Mandura paring dawuh kena wae bapakmu Semar njaluk Jatiwangi sing mapan ing Astana Gadamardana. Ning waton bapakmu iso negur dhewe, iso nyempal pange dhewe, tak keparengake. Aku nek ora golek seksi ndak malah ora rampung-rampung. Legegekugek sadulita mel ora kanthi kanyono-nyono lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu ing atasipun namung sak pedukuhan kemawon derajat kula menika namung batur kula menika namung Panakawan kula menika namung kawula lah kok kerawuhan lancur-lancur Pandhawa ndara-ndara kula ndara Antasena ndara Gatotkaca ndara Antarja nuwun sewu Den sami wilujeng rawuhipun Gus ndara Antasena pangestune kakene Semar slamet aku ora nemu lanan Swijawa aku ngaturke bektiku katur yo kek ampun ngowawayadat kula niki ming batur kula niku batur ingkang Rama kula niku Panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula nek nganti dipun mirengaken para kawula sak pedukuhan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula kek Ndara Antasena pripun najan kakene Semar ora nampa sembahku ning aku tetep ngaturake sembah marang kakene Semar mergo saka penyawangi Antasena lenggahing kakene Semar ana ing pedukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding Panakawan nanging gak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku wani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Pun. Ampun kebangetan sampeyan ngendika kaya ngoten mengki nek dirungokke anak-anak kula ndak dosaya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mraptaku kek ana ing pedukuhan Karang Kadempel.
Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet aku. Aku ngaturake basa aku katura Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Iya, Siwa Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet aku. Aku ngaturke sembahku katur marang ngersaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Iya. Siwana Yantaka kaya ora kurang prayoga ngreptaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandeng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing pedukuhan kula. Ning gandeng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten padukuhan mula nggih sak wontenipun Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning padukuhan Karang Kadempel kene kae. Wis ora kurang apa wae, malah rasaku saya wis kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing Pandhawa padukuhan Karang Kadempel. Papan lengganing Ki Semar Badranaya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo bendaramu. Ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh Pak. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa reng. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yo, nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana. Niki sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndara Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ya nala garing. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki reng. Bekti kula kunjuk Don Ndara Antasena. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Niki dipun sekecaken laipun nggih Den. Ya terus wis ora kurang prayoga wreptaku ning Karang Kadempel kene. Ndara Antasena kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Gong tak tampa pangestuku tampanana. Kula cancang bocah ini kesuwen Gong. Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu ki kula cancang bocah ini dumaweng wijang rumeketing Werdaya Sewu aku dawa banget. Kula tampi dawah sami-sami nggih Den. Ya. Ndara Gatotkaca, ya Bagong kula tampi kosike. Aja kesusu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi inggo jimat paripun dipun sekecaken lenggah nggih. Ora cetha njokan. Ya Gong wis ora kurang kepenak praptaku. Matur sembah suwun. Nuwun sewu. Enten napa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten Karang Kadempel. Napa pancen diutus bendara kula Pandhawa? Napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa? Pami rawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran, lelabuhan napa sing pun kula tindake? Kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendhanipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening Kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garwaca apa dening Kakang Antarja. Kuwi gatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Kek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae. Ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan Pundhenku Pandhawa kuwi wis gedhe, mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae,
terus menyang endi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang endi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garwaca kuwi tau-tate nampa pangudangmu. Tau-tate mbok mong. Aku ya tau-tate mbok mong. Kakang Antarja ya tau-tate dimong dening kakek Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng, Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja ora cawe-cawe, doh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa, luwih-luwih marang kakekne Semar Badranaya. Hanjrah ingkang Beswitarum sing abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandhangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos-tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho, Tru monggo. Pas ondol diel, ora apa-apa tak antem diel lho. Aku disaut ngene lho. Bandeng. Ora toyo. Ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu nek ngersane Ndara Antasena, ora njaluk sak biyantu Ndara Antasena, kalah kok. Ana wis gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat apa Ndara Antasena tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Seta karo Sata Kurawa. Ana wis sing maju ngono, wis sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut itu. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndara Antasena kedrawasan ten. Bantu kalih kula kalih Petruk Karang Kadempel bumi aku Ndara. Ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu terlalu takon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku takon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Antarja. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ra rasa ndak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mambelani. Ora usah ndak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep Satya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Di Dursasana. Aku wis maju. Oh, kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean singane maide. Ra nyenengke wonge. Yen ra nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke.
Wong kok cangkeme mencla-mencle lho. Wis tak ewangi, ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri? Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukmaku tok mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak kemon. Moh ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Dedrusna nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngempet-empekan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh, Gong. Para kawula sami alok menawi wonten Alendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Ya Kakang Semar ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula ya Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawuhan para her-her, para priyagung-priyagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Janaka bekti kula. Iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki lho, iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki ki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka ndungkap angka 2. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban ya kuwi bakal mbangun kayangan
Nalika semana ndak anggap yen to apa ing dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar ndak gulung dadi tipriksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangke riyen. Kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Ya nadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karakadempel. Mula ora jenemukal yen to dadi runtiking penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Ndarawati dawuh kelawan nata ing Ndarawati supaya ngelekake sarta ngemutake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teka kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru ki maksude Bathara Guru. Wo tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar, merga kula sing duwe penjangka bangun kayangan. Ngoten. Terus tutusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru? Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone bangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke bangun kayangan. Merga guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrud Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan menika mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dumeh Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan miterang karo Bathara Guru.
Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Glelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kalih kula, tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepundhen kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kalih kula wedi karo sampeyan, tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Pasaningmu Bathara wayah tur jagat. Dadi ngono to karepaning Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Natandrawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektining Semar Badranaya kalawan Natandrawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundhenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundhenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Natandrawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat. Yen ngono tak temtokake yen to Semar Badrana wis ora manut karo Ratu Ndrawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Nadyan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Wis rampung. Ampun, wis. Lho, Den. Nanti ya, Tru? Ora ngerti. Ilang kok jukane. Manjening awakmu sajake. Gus, apa? Pun nang ndero? Wis. Nek panas asine drop kowe, Gus. Lambemu ora. Men silir. Wis cukup nang kene, Gong. Terus niki daya kekuatane kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gleleng aku yo. Nyuk dongkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. But. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep dadi panen kok wis tok totoli. Wedan, mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok ndak kualat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapitang ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapitang kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, batrene dobel terus. Heeh. Pateni ra iso mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung engko barang metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur.
Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki nggawe kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten ora. Kowe truk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ngantel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono iki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ning Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Bawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Nah, ora golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi Gong ya. Ngopo Truk? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo ngayojan iki apike ngeri-ngeri suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampean iso nabung. Ya mengerti Petru. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi sih. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Blub ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, Iso. terus kekuatan kula Kowe iso nyembur kaya ula. wah gawe melonyoh ndasmu kowe Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite mbok ora. Ngopo iki Gong? Arep jengklit kesangkut. Lah kok ndadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ayo. Keprigel aku suda iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Darawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budiro Semar? Mir. Mbok Pak ngono, mir wae. Ya. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange. Rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok
bebeda wong den yatape kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun prisa nyuwun pangapunten apa ya? Ora kaya omonge ra jelas kok. Kula nyuwun prisa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mar ya. Tenang Mar, tak bantu Mar. Wong aku iki karo bapak sayang, bahwa aku tresna karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh engko nek ngetokke Bandi jenenge Sukini ya terus ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Rawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho. Kudune sampean niku kudune niku bijaksana. Kudune sampean niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampean karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Ndorati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki rak dienggo kabecikane negara Ngamarta. Ora dienggo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata yo ora hafal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat Karang Kadempel lan negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar bangun kayangan kok dumedikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggak aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya ming manungsa ketemu peri. Ora iso omong, ora iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho. Kowe malah ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe mani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Engko nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Kowe wani tenan ora? Ora Aku dadak nyebut ora. Ya wis dudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Ya pokoke sama marang aku, tetep aku ora trima. Tantrimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena watan iso nglangkai kuwandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanange ora. Aku arep mati Truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langkano kuwandane Bagong legane atiku.
karepe dhewe panungsmaning jajalanat. Kowe wani gendak sikara, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndrawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndrawati. Sapa sing wani karo Koko Prabu Ndrawati? Tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih, Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa. Yen ngono wani karo Setyaki sing tak medeni apamu? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora tremongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Gelem ora gelem ya. Sasake apa kaya. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang dereng metu njaba tutut Raden Setyaki. Kaya ngene. Yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ing wis mosak masik. Merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Iwang Pikulun Pandya Durga ora bakal kadrangan Yai. Koko Prabu. Ingkang rayi namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu, ayo dibudhalake. Nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Iwang Pikulun jagat Girinata kowe karepipun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu.